Sowan yang kedua, spotnya dua. Wilujeng dalu, Mbak Estu. Alhamdulillah, kula matur nuwun dumateng panjenengan. Nggih. Bilih menapa panjenengan termasuk napa nggih anggota ngoten nggih. Masa? Nggih, lha setiap tampil Tronggo panjenengan mesti hadir. Oh, pasti tak usahakan, Mbak. Yang penting bekerja itu kita nyaman. Nyaman wonda. Ya, sok-sok nyaman, sok-sok ora. Lah nyamannya lagi sama nih. Ora, oke nyamane. Bagi saya itu kita sudah keluarga. Enjoy aja. Iya. Karena apa? Karena kita. Tapi iki tresno luar aku. Jadi lek enek jobnya aku nang duwe sik nih. Ora mek jenengan loh. Aku ya tresno kalau lara tresno piye to. Ibarat anggota tubuh panjenengan itu gitu loh ya. Ya iki penggemarku iki. Halo, Bos. Kok yo ning kene. Ini ada pengumuman pop mie kopi nggih, Pak. Niki tengah jenengan niku gratis. Gratis bayarnya dewe-dewe. Mbak Estu, menika minangkani pambundut sedulur saking Tanggung request ya, Mas Wur Teddy. Apa? Menika requestipun kitir semilir, katujuaken dumateng penyanyiipun Mbak Ana, mbuh apane ndak ngerti. Mbak Ana. Nah, karena ini live streaming ya, Tronggo Wulung, jadi bisa diaturkan yaitu pada Mbak Ananya. Mas Wur, Mas Teddy, mana tadi? Sing minta yang mana ini? Yang minta di mana ini? Oh, lambaikan tanpa mungkin mau kesini gabung. Kalian Tronggo Wulung betul apa-apa? Itu menampakkan diri. Terima kasih, Mas Wur ya. Nah, sebagai Pak Tronggo Wulung dari Tanggung ya. Boleh. Monggo diatur ke kitir semilir Mas, rancak banget. Nah, Gandrung Wulung top markotop. Nah, monggo menyang badhe ngersakaken campur sari Gandrung Wulung. Menika wonten Mas Kiron pun marah ini. Ini ki Pak Kiron niki saat niki pun sepuh. Dadi nggih. Dadi nggih ngapunten. Enak yagone Sapitri bareng. Monggo. Monggo. Niki wau dalu niki sing streaming kuatah lho nggih, Mbah. Banyak yang live streaming. Iya. Banyak teman-teman dari YouTuber. Tolong yang YouTuber lambaikan tangan. Ya, soalnya kopi porong gimang doan. Ya, sudah matur sembah. Makme piye? Urung. Njaluk dhewe ya. Tak dongake rezekine akeh ya. Amin. Dengan dia mendapatkan konten yang terbaik. Konten yang terbaik. Banyak yang sabar gitu ya. Iki masalah ya absen akeh. Ya, terima kasih nggih. Monggo. Nomor
Sik mbak itu. Nyapa-nyapa.